mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu bersama dengan ikhlas ya. Seperti sopong alamun sering sepi sepi sampun kamu sangat dulu wayanganku doni mas wong ayu janji nisake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu Sopun racun terpukul tadi Bapak Putri dan apa kan mau imbangan katresnan tuh imbangan mas katresnanku ya ini tak bawanan ya Mbak Yo sideman kok tidak kayak aku ya agak biar ya supaya ini ngasuh badan ini mas ya nah sing kerapet ngasuh sepira mas ting-ting aja nah wiwitane pas ora pas tak lugu saya mencoba sedikit handara sang peke putra bagus kang nglaku toya di unek iya sih soan menyang kutha gedhe Sanjaya luar biasa Bandara terus kan yo selendang sutra kang saking bukit
Suara kurang permono ning alusan ngrong padha turu anggung marang bendara Desulistyo pijer incang ake alis terus tresno sesidemanku langgam Sideman katur Mataram Senia Jadilah kita langgam kripto Turodo sebagai katur 3, 2, 1 Saya nunggu sih Terima materi. Saya nunggu sih boleh sisikan mako Paten mono timbang perpisahan Mengtiakan Sulistyo tak rewangi sambutono marang keluarga garwolan putra bocah kuno katuko hatiku jiwa rokoku kapurung kehormatan makro kabyo pijo Ya, mojo. Orang tenang. Mojo. Aku wae. Yo. Alwe kece paten nono timbang perpisahan Mengtiakan Sulistyo tak rewangi sambutono marang keluarga garwolan putra kuwi kasih ya Terima kasih.
bocah kuno najan bocah kuno katuto hatiku jiwa rapaku kok kurung kahormatan makro rupo dadya pinjung urip ono katur langgang sedeman sarengan langit buta turaga Jan Ika Sintia Prima Mas kan iki Andi. sinden oke aja sinden oke Mantan Mbak Antika, Mbak Wati iki Mas Wati. Rudi sinden sama ki sarengan nggih Nggih. ya mumpung ana kancane petuk kancane ya iki jawer aku yang ngebur ra iso dadi siji ora ditarik sik tarik sik ya aku ya ra iso dadi siji Nggih, dumateng para pamirsa ingkang wonten ing ajeng Pombongan menika kasih jalan nggih, Mas, kasih jalan ya jalane Mas. Heeh, pasrahe sampean ya. Jebari ya Mas ya. Ya, kagem niku. Dapat ge penari. Lanang grito terus lagi. Panggilan dumateng Ibu Tuminep saking Panjatan menika dipun tenggo keluarga wonten ing ngajengipun dalem Bapak Budes nggih. Matur nuwun nggih. Sepeda malih dumateng Ibu Tuminep saking Panjatan menika dipun tenggo keluarga dipun wonten ing ngajeng dalemipun Bapak Budes matur nuwun.